Kita kok seneng-seneng, Mas? Datang sama siapa ulang tahun? Mary. Mary. Ya ampun Mary, selamat ulang tahun. Iya. Lagu spesial. Masa orang nyanyi. Diresapi sih. Tapi lah diresapi penak lo. Karena nembang ngono kuwi. Dadi ceritane iki dek iki ceritane nembang kuwi to. Status kan WhatsApp kan rame. Pas nembang kuwi iki ngrungokne suarane dhewe kudu guyu ngono lho karepe. Dadi ngene lho. Dino dino riko syukuri. Ngono. Dadi lagi viral kuwi yo. Wis lagu sing anu ya saiki ngetren saiki viral saiki ning TikTok ngene kuwi. Iya, TikTok. Ini luar biasa tenan iki awake dhewe wis diundang Mbak Alda sing wis pulang dari Suriname luar biasa. Ning yo sing jenengi wong ning wong luar negeri kan mesti protokol kesehatan ini ketat banget ning luar negeri mulai ning Indonesia iki ning kono dikarantina sik selama 14 hari. Siap. Terus teko kene ning kene yo dikarantina neh. Biasa disuwek ngono lho. Nyapa disuwek? Ya ampun, tuwek ngerti. Lah samongso-mongso kentang suwek. Suwep. Suwep. Koso suwek rumangsa aku kok iso. Iki kan Mbak Alda iki kan wis suwe ning Suriname to, Mas. Dadi ning Suriname iki nggon kesenian apa meneh Jawa. Ning kono kental. Berarti lagune yo Dino, Dino ya paraku yo. Lah lagu Jawa lho kuwi. Iya. Kono kondang Suriname. Lagu-lagu sing pokoke ning Indonesia ning kono kondang kabeh apa meneh lagu-lagune almarhum Mas Didi Kempot wis Suriname kondang sampai angger stasiun radio wis diputer kabeh. Lah ning kono wis dibangun masalah Didi Kempot fan-fane kan ning kono wis dibangun pondok bersalin. Loh apa pondok bersalin apa? Lah wong meteng terus ning ndi? Maksudnya gedung untuk Didi Kempot. Untuk Didi Kempot. Nah iki kan aku wis dipeseni karo Pak Wito karo Bu Hartami to. Siap siap siap. Nah, iki ben go nyambut Mbak Alda sing wis mulai ning gone Jawa. Ki ID kon nampilno kesenian tradisional, Mas. Nah, iki lho. Tradisional yo apa? Kentrung. Kentrung. Seeling ya? Gak eling aku. Ya ampun, mosok. Malah kentrung diganti Dino, gak iso. Lah dino-dino iku lak model cah saiki, Mas. Iki nggo kesenian tradisional. Tenan ta jalukane. Jalukan Pak Sawe. Eling-eling awakmu. Dino. Sing airingane sing ngene lho. Dino. Duduk kuwi, kuwi duduk kuwi wong ngene iki. Senengane mari. Urutan. Kendrung Mak ya, siap Mak ya. Eling ora urutane eling ora. Tak wali sih. Eling Mak. Kendrung gaya baru. Contohnya ngono sih mah, nek kentrung kayak baru, tak dong, tak dentung, hehe, tangan yang ini, iya, hehe, siap, kentrung kayak baru, hehe, dina, dina, aku jalan kong ini, lah kena dasi kacanya, ini over ini, yo ngarep gak popo, ngarep nek aku loh, mundur, yo nek ini ndeng aku ngene, yo nek maju kakel mundur aja. Kentrung gaya baru. Ora rasa mundur rek, maju e. Miring. Wes ngono ae. Ngono ya. Ya nesu. Engko ngene nesu engko. Baleni meh. Lah iya. Tak ngene wes. Ya malah geger sida apa ora sida apa. Iki lho. Rumah saku Pak Wito lho, Pak Wito. Ngampunten Pak Wito. Di wong ngene ndi? Ning kamar. Lah iya dhewe wong aku ngono to. Lho kelo mripate Pak Wito ngijeng. Oh iya iya iya. Ayo sinten anan. Ko syukuri. Kentrung gaya baru. Hey hey. Hey, aja mundur. Nyapa? Lha ngono mepet kancane Mas Amul bareng gerakane pancen mundur. Sakmene ae lho. Kadang kok ngene malah aku nyanyi dina-dina lho ora mundur malah. Biasae. Kentrung gaya baru. Hey hey. Dino, Riko, syukuri. Nyanyi cukup.
wani aku ngono among manut tawai nek wong telu padha gendengi padha padha gendengi lah piye lah gendeng padha nyambut gawe jane ning omah isuk tangi turu nyambut gawe lha nyapa ya mene biayane kene lara gendeng pengen roh aku eh yo umumi ngono lho mas blong tak tung varian sih toh ya godong waru lak bolong bolong wonge ayu lak moblong moblong godong waru tok bolong tengah lek wong ayu lak sapa omah godong waru alah garing garing engko dilumpukne terus dibong dikek anu piye ta? Piye? Sopo ora? Sopo ora? Ketel syukuri. Ngarep sapi-sapi awakmu ngerusak mesti. Lah piye? Lah bolong wis. Tengah wis, lah aku godhong waru lak gareng-gareng kurang piye. Lah nyapa kok tur mbok saponi iki lho. Lah piye lak gareng? Iya, godhong waru ala gareng-gareng. Rupane ayu dientuk kala jengking. Ya aja nyanyi. Ya aja nyanyi. Lah iki. Sumpah. Penak kuwi lho. Iya, iya. Ya sale. Ya. Delong. Tak lah barbarian terus kuwi lho. Heeh. Delong. Tak. Ayo. Pas godhok kurang iki lho. Iwak urang goblok. Napa kowe? Apa ngomong godhok urang? Kowe mau kleru lho. Iwak urang. Iwak urang. Lah iya iwak urang. Lah iya. Lino Dino. Durung durung. Ya kowe nek iki lho. Wekan rusak terus om. Gedhi iwa urang ala gedhi-gedhi. Wong wis gerang. Bodine seksi. Tak kene parikan sing uwah. Iya ya, iya ya. Angel bisa tak tung. Syukuri. Ampring kuning mangklong ning kali. Sapa wong e arah kudu lencir kuning alak merati sapa wong e arah kudu melok mpring kuning aku mpring kuning awakmu mpring kuning apa mpring kuning kamu ya mpring kuning mpring kuning heeh mpring kuning aku mangklung ning kali ya terus mau apa sapa wong e arah kudu ngethok lencir kuning lak merati sapa wong e arah kudu melok iya mpring kuning diketok katok diketok katok ning pinggir aku sing arep aduh aku sing arep kowe arep ayo iki lho kentrung anyar iki ayo awan nguri apa ngarep iya nguri oh nyamuk foto wes iki lho jenenge tan kecapok tutulono nyapa mbok tutul
ini lho. Aku tak tan kecapo iki lho. Kowe piye? Kocrat kacrito. Weh. Kocap kacarito. Kocap kacarito. Ha iso ngomong goblok ning mburi. Ya iso ngomong. Lantang. Eh, aku ngarep. Iya. Hey, hey. Kocap kacarito. Mbok rondo dadapan. Ribuk, ribuk. Rambute. Layung etan mulai mbok rondo dadapan dok orang ngono kuwi nyapa kowe nomor 3 kowe nomor 3 kowe nomor 3 rungokno karepku mbok rondo dadapan dino-dino sugiwarang ngono gak ora beda kowe sing lucune kowe awakmu sing ngebam lho sing ngebam sing lucu lho lucu lho tenan durung ana deloken kok lho deloken pokoke bol tek tek der tek der tek tek sek sek ceritane mbok rondo dadapan rambute madul-madul awake lesu mbok rondo dadapan mlayu ngetan klambine suwek kabeh her ora tarik ansip wajib nyapu lo ngajib lo iso ngorek ngarep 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 goblok tengah raiso ngarep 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 dadapan loh ayo mer ayo mer kocap kacarito ceritane mbok rondo dadapan duwe anak loro sing siji jenenge sing nomor loro jenenge Tabuk Ono. Tabuk ini saiki menyang ning pasar. Ning omah arek sapa? Lho, piye? Sing omah. Sik critane piye, Mang? Piye crita? Gak usah musik, gak usah musik. Mbok rondo dadapan. Piye critane piye? Mbok rondo dadapan. Bener aku. Crita dadapan. Iya. Terus duwe anak. Duwe anak loro. Heeh. Sing sita. Tabuk ini. Sing sita. Tabuk Ono. Terus sing lunga sapa? Sing lunga tabuk ini. Lah sing omah. Loh, tabu ini balik. Loh, lah iya sing sing lunga tabu ini lunga. Lunga. Iya. Sene omah. Sene omah sapa? Loh, arek tabu ini terus lah iya. Sapa? Kowe lak cerita to, kowe iki cerita dhewe. Lah iya. Nah, kancane iki pengen teko ngono lho goblok. Tabu ini, Mas. Lah iya tabu ini lunga. Kita ceritane piye mbok rondo dadapan opo piye? Nek cerita. Ya. Cerita mbok rondo dadapan. Ya. Wi anak loro. Heeh. Sing siji tabu ini. Heeh. Sing nomor loro tabu ono. Heeh, sing sing tabu ini hilang. Lah iya, berarti rek aku ditabuki man. Sapa dulure sapa? Tabu ono. Lah. Oh, ngomongi aku. Eh. Mau wis perjanjian. Iku lucu. Apa mau perjanjian bareng? Nenek-nenek, sing angel ngono lho. Sing kejem golek ono Pak langsung sing kejem. Uta ini karo uta ono. Ben bosok, ben bosok, sing terakhir ben bosok. Gak iso ngapi. Gak iso ngapi. Ronde dadapan. Iya, iya. Ngentak. Ya nak loro. Ono. Sing nomor siji jenenge Idolono. Sing nomor loro Idonini. Ya. Mari ono. Idonini iki ilang. Iku ning pasar. Ning pasar. Kan duit anak telu nur barang ora yen ate kae. Lah. Enek kita nur. Oh iya, nur. Lah. Ora ono nur barang. Enek nur barang. Nur duwe adik loro apa mbak? Duwe adik loro. Iki jenenge Jotosono karo Jotosini. Lah. Jotosini ning pasar. Sing ning omah. Arek sapa? Piye? Ning omah. Sing mau adik nur. Iya. Kuwi kembar ta ya? Kembar Jotosini karo Jotosono. Loh, ora iso. Sing ning pasar. Jotosini ning pasar, sing ning omah to? Sing ning omah. Yo dulure Jotosini lho. Lah iya to. Sopo jenenge? Lah anake priya? Sing duwe adik Dar. Iya. Darmaji. Lita sakune. Duwe dulur Darmaji. Oke.
aja oke dulure sebelah. Mantek kan semua sakit. Rono dadak pari ora ngono. Maji iki ya dene lho. Ya dene. Yo kembar meneh. Sapa Mas iki? Satu kono karo satu kini. Oi. Satu kini ning pasar. Ya, ning omah karek sapa? Lho, ya mbah. Ayo. Kowe ereng. Darmaji. Darmaji lho, tet iki. Lah wis Darmaji wis. Lho, lah ya Darmaji wis. Lah duwe adik loro. Adik loro. Satu kono karo satu kini. Piye? Di anak loro sapa sing tak mak? Satu kono. Iya. Karepmu piye? Karepmu piye? Satu kini. Kok uwange lho iki pel-pelan iki. Heh, kok ora tarit. Ngawur. Lucu dasmu. Wah, rumah saku. Sing penting kene iki menghibur mbok mbake kene. Heeh, menghibur mbak Alda kan yo seneng hiburan koyo ngene iki. Siap, siap.